Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah amma ba'du. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihil kiram al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Summa la hadrati jami'al anbiya' wal mursalin wa sahabat wa tabi'in wal ulama il amilina mukhlisin jami'al khalaf syidina jami'al sunnah Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Hanbal, Imam Asyaf, Imam Al-Fatihah. Fama la khatwati ruhim rabbi ruhina ki Abdul Karim lirboyo Kiai Mahrus Ali lirboyo, Kiai Marzuki Dahlan lirboyo Kiai Idris Marzuki, Kiai Jauhari, Kiai Maksum Jauhari Kiai Abdul Aziz Mansur wa Kiai Habibullah wa Kiai Maftuh Bastul Biri Rasulihi mafuqa'ihim wa manin tasaba ilahim wa ahli silatihim syai'ul lillahi lamal fatiha. Ya'udhu billahi minasyaitanir rajim. Sumpah ilah hamnati jamal malaikat ilal muqaramin min hafazah. Sumpah ilah sayyidina Jibril, sayyidina Mikail, wa sayyidina Israfil, Sayyidina Israel, Sayyidina Munkar, Sayyidina Nakir, Sayyidina Raqib, Sayyidina Atid, Sayyidina Malik, Sayyidina Ketan Hamlatil Arash, Alayhimu Salatu Wassalam Al-Fatiha. Sambala Hadrati, Kiai Ahyad Halimi, Kiai Mulakir Ma'ruf, Kiai Nawawi, Kismal Nawawi, Kiai Nawawi, Jami'al Arwah Ma'dairah Mojo, Kertaun Jombang Kediri, Wafarallah Lunupa Musuh Salam. Dalal kita. Al-Fatihah. Jami'al arwah ya ahli ahlikum ahli kubur minal muslimin al muslimat al mu'minin awalat wa jami'al arwah ya ahli karyah gedung wali khususan lam fatahaha walam ahyal islami al-ditairah khususan jami'al arwah sedoyo jama'ah pengajian senenan khusus malih kalau ingi kapundut nembih bapak sinten Bapak Sakimun aktif pengawasan dilalah dipun panggil kalian Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya khilaf dipun ngapunten amal ibadah dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Faslun utawi iki pasal fisidki kang tetep ing dalem nerangaken temen wasodakoti lan kekancan kula panjenan sedaya dipun dawuhi kalian Kanjeng Nabi bab menika babe temen kalimados kanca sing api nek dadi kanca ya dadi kanca sing api ndelek kanca ya kudu kanca sing api Gusti Allah dawuh Bismillahirrahmanirrahim Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Dawuh Gusti Allah. Sampeyan catet. Ya. Dadi ngaji niku syaraté oleh ilmu niku kudu nggawa buku, nggawa kitab, nggawa pulpen. Sebab nek mboten dicatet lali. Wong sing dicatet ta ya lali. Apa maneh gak dicatet. Dawuh Gusti Allah sing nomor siji pesene Ya ayyuhalladzina amanu he wong sing iman ittaqullaha waddiya marang Gusti Allah. Sing nomor loro wakunu ma'as shodiqin. Kula panjenengan sedaya kudu golek kanca sing temen. Kula panjenengan sedaya niki urip ning donya niku ibadah. Ibadah niku maceme kathah. Sing paling gampang niku mesem. Mesem bungah Duduno wong dateng kesaenan niku ibadah. Cuman sampean nek mesem kudu ana kancane. Nek gak ana kancane malih boten tepak. Lah kula panjenengan sedaya niku sing paling inti ibadah niku salat. Lah tujuan utama salat adalah ketakwaan. Urip niku nggih ndolek takwa niki. Dengan adanya takwa niki Gusti Allah mbedakno menungso. Bedone menungso niki nek ten donya saged dipun tingali kathah donyane kathah mobile omahe apik niku wis ndadekno beda. Tapi nek ukurane donya gak awet. Donyane entek uwong mulyaknane wis entek. Dihormatine nggih mboten kaya sadurunge. Tapi di hadapan Gusti Allah niku donya niku mboten ditingali. Sing dipun tingali niku takwae. Mulane saben Jumat niku dipun peseni takwa. Kenging napa kula panjenengan sedaya dipun peseni takwa? Ben Jumat sebab menungso niku nggone salah nggone lali. Dengan adanya pesen takwa nalika kula panjenengan sedaya lali diharapkan eling maneh. Eling maneh. Nalika kula panjenengan sedaya niki salah diharapkan nglakoni api maneh. Likul libani adama khotoun wa khairu khotoin at-tawabun. Saben anak putu Adam mesti nglakoni salah. Jenengan sedina niki apike ambek salah kata pundi? Maca Quran ambek maca WA ke pundi? Kula kala wingi umroh. Umroh gak kondo-kondo.
mendadak. Lho ngoten niku lho. Tawaf nggawa HP. Sa'i nggawa HP. Diposting. Diposting. Mantun niku selfie. Mbah cek apa? Lah sampean dhewe yo napa? Yo katutan. Wong kula disek ngadi foto ae. Di foto tak delok gambare api, ya tak gawe napa status. Wah. Tibane padha dene. Mestine niku lak gawe ngono ah. Wong judule mawon Gusti Allah niku maringi dawuh. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti banistata'a ilaihi sabila. Kanggone Gusti Allah haji niku dipun tindakaken. Ya termasuk umroh. Umroh niku ana sing mastani haji kecil. Nek haji niku ya waktune ditentukan nek umroh sak wayah-wayah. Ngoten niku mestine kanggone Gusti Allah. Ga oleh didodo-dodono. Gusti Allah iku jengkel nek ibadah didodo-dodono. Diposting. Guys, ini lagi naik pesawat, guys. Ini lagi umroh, lagi tawaf. Wong ngono, cek yo apa? Kadang-kadang kula ngoco ambek tak celatu dhewe awak dhewe. Kula ngadep kaca ambek kula ngene, lapo mok posting. Lho ngono. Mulane malaikat sing nyatet iku tengok-tengok. Ketemu pada malaikat, lapo kok gak tandang gawe? Tugasmu gak mau lakoni. Iya. Saiki aku penggawanku saiki wis tenang, longgar. Lah lapo? Lah iku wis diposting. Diposting. Dadi meni-meni gak oleh jatah. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ila sabila. Pasti ngaji ngeten iki ngono. Alhamdulillah bisa ngaji di Kedung Kuali Gang 7 Kondo. Belajar iki. Ae mulai benjing nek senenan HP ini di dele omah. Jenengan meni-meni nek iso umroh haji, HP ini di dele omah. Nggih. Kakak. La ittaqullaha. Delingno kali Gusti Allah takwa. Tujuane salat supaya takwa. Sampeyan dandani salat supaya membentuk pribadi yang takwa. Pesan sing pertama. Sing nomor kali wakunu ma'asodikin. Supaya kula panjenengan sedaya niki dadi wong sing temen-temen takwa, kudune ndolek kanca sing apik. Kanca sing temen, sebab dengan adanya teman niki akan membentuk pribadi sing sae. Contone saniki yoga diteleten pendidikan TPQ madrasah diniyah ten pondok. Tapi pondok iten mriku ana sekolah-sekolah ini umum nang jobo. Berapa banyak waktu di pondok kali berapa banyak waktu yang di luar pondok. Ten mriku kenek kanca sing gak tapek temen, akhire dadine gak tapek temen. Nek koncone temen dadine temen. Jenengan ngaji ngeten iki duwe kanca seneng ngaji katut ngaji. Dijak ngaji, ayo cak ngaji, katut ngaji. Tapi nek jenengan koncone gak seneng ngaji, budal ngaji. Walah bolak-balik ngaji ae. Cek dadi apa?
Wongone akhire isin, ya wis. Tengok-tengok ae. Kate budal sembayang, walah engko ae lak kena sih. Akhire gak sida. Damila niku kula panjenengan sedaya ndelek kanca sing apik. Kanca ndelek kanca sing jujur. Jenengan oleh kanca sing boten jujur. Mbojok akhire katut mbojok. Ngoten. Mbojok siji akan timbul mbojok yang lain. Cuman sak niki ndelek wong bojok ambek wong sing temen niku kathah pundi? Bojok. Ndelek penggawean kok ketok jujur. Ambek sing gak jujur, sing paling dipilih niku pundi? Gak jujur. Ya napa iki jujur iki waduh bahaya iki. Gak kena dijak kerja sama lah ngeten iki. Akhire nggih gak dadi. Tapi nek jenengan temen walah insyaallah Gusti Allah niku akan memberikan jalan bagi orang sing temen. Mulan kula panjenengan sedaya dipun dawuhi Gusti Allah, ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Lah ngaji ngeten iki nggih kancane wong api-api. Oh teman-teman. Nek mboten teman lan apa ado-ado mrene. Nggih ya, sing becijo ngene. Iki mang nggawa grupo opil. Nggawa ote-ote. Ancene gawane ngaji nggih ngoten, grupo opil ote-ote. Nggih, rengginang tau salat. Iku gawane ngaji. Tapi nek sing ten shopping, shopping nang nopo niku nggon sing api-api. Mall gak ana sing nggo grup opil. Saya itu sudah meniteni. Sing nang mall niku gawane mboten ote-ote. Kentucky. Hamburger. Wes gawaya, mlewaku ne gawaya. Gelang iku 10 digawe kabeh. Mlaku ne masyaallah, padahal gak gatel lho kuwi. Nggih gak gatel. Ngono iku nek arisan iku sampean jajar ngono iku sakno sebelahe. Sebelahe iku sakno. Mesti mule iku mesti nglabrak, Bu. Bojone. Mas, mas. Sampean iku dadi bojoku pirang tahun? Dono apa, Dik? Aku takon. Ya 20 tahun. Gak ngono 20 tahun iki kon nukokno aku apa sih? Ya satu kon apa? Apa sih? Aku malu, Mas. Jejer arisan iku lho. Tangga sebelah iku lho, umpamane gelange digawe aku mbok tukokno ngono lho. Masa aku gelang karet iki lho. Ya aku tak genek ngene ae. Disentaki, disenggerangi. Dadi wong lanang ya masyaallah. Mulane sing paling cepet gak ana lanang napa? Wedok. Lanang. Kate mangan disentak gak sida. Kate gawe kopi disentak bolak-balik gawe kopi ae. Apa pemundak? Kate gawe sepeda. Bolak-balik gawe sepeda, gak ngerti ya mundak. Akhire ya napa? Supaya gak entek bensine, ya ngisi bensin cuman dikei pancalan. Dadi sepeda motor tapi dipancal. Iyalah. Kala ngendika sinten alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma shalli ala Muhammad. Ya alihi ali ustuk
temeno sira wa indaraka lan senajan mundarati apa sidku ing sira fil ajili ing dalam saiki fa innahu mongkostuhune sidku iku yan fauka bakal manfaati apa sidku ing sira fil ajili ing dalam besok. Kula panjenengan sedaya dipun peseni temen jujur. Senajan saiki jujur iku gak enak, tapi jujur iku bakal manfaat akan datang. Sampeyan saiki jujur dilok-lokno, dicelatu, digoblok-goblokno paribasane. Gak apa-apa. Tapi suatu saat sampean manfaat, masya Allah, tiba di sini digoblok-goblok ini kawan teman, masya Allah. Lho ngono. Gustur niku lak difitnah ya. Jarene bulog git, bune git. Iya. Ngono ternyata ya. Gak ada bukti ini. Ngoten. Tiba-tiba mboten-mboten bukti ini. Akhirnya sak menika niku tiang niku pirsa tiba ni gustur temen. Temen. Cuman tiang niku mboten siap dengan keberadaan gustur. Sebab dahwe niku kontroversial. Sak niki dahwe ngeten. Sak niki kopok angger ngomong ae. Tiba suatu saat kejadian. Lho ngoten lho. Mila menika kula panjenengan sedaya monggo sing temen. Walaupun saat niki temen niku gak enak, tapi suatu saat manfaat kanggene panjenengan. Wis dipetah-petahno. Wala taklib lan aja mbujuk sira. Wa in naf'aka lan senajeng manfaati apa mbujuk ing sira fil ajili ing dalam saiki. Fa innahu mongkostumune mbujuk iku ya duruka. Melarati apa mbujuk ing sira fil ajili ing dalam besok. Kula panjenengan sedaya niki mboten asal mbujuk. Senajan mbujuk sakniki enak. Sampeyan pamane mbujuk, wah bolone akeh enak. Tapi kula panjenengan sedaya kedah paham, suatu saat mbujuk kula panjenengan sedaya niki akan menjadi masalah. Sing terakhir dawuh Kanjeng Gusti Allah wonten surat Yasin. Jenengan apal nggih? Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mene-mene kula panjenengan sedaya niki tutuke cangkeme dikunci. Sebab napa kok dikunci? Cangkem niku nek mboten dicancang mboten saged mingkem nek kadung ngomong tau terus. Karena batas sing ngomong. Lah biasane sing biasane ahli ngomong wong lanang napa wong wedok? Wong wedok jarene. Wong wedok niku mboten ngomong. Ngobrol. Toton diyu iki lho tuku apa jenenge blonjo kene. Lah iya. Sakjane lak ngene ya, takon itu tok ndi blonjo wis cukup. Lah iya gula mundhak. Lombok munda, apa-apa munda, munda. Sajane itu tuh di blonjo wis cukup. Datane tau. Wow. Nek wong lanang gak tapek ngomong, soalnya wis dibuntel ambek apa? Rokok. Andi, nawarung. Sing rokokan.
sing gak kokokan ya gak. Tapi ya ana sing kokokan ngomong. Ancene ngomong ku enak. Wong nek gak diomongno ya kok rasane apa? Barang ngomong lega. Hati-hati kula panjenengan sedaya. Mulane kula panjenengan sedaya niku nggih nembe niki lak maskeran nggih. Likulli syai'in hikmah, sedaya niku ana hikmahe. Kula panjenengan sedaya niku dengan keadaan yen napa ae aja dinilai elek. Sampeyan cukup apike. Kene apa ya? Diangen-angen. Kene apa ya Gusti Allah akhiring dadekno wong ku maskeran. Siji wong iku kakehan ngomong. Wong kakehan ngomong iku akeh salah. Mulane cek gak kakehan ngomong ditutup masker. Sing nomer loro wong iku kakehan mangan. Titik-titik mangan. Supaya gak mangan ditutup. Ngono iya. Mulane kula panjenengan sedaya iku mpun niku gampang nyalah. Lah kula panjenengan sedaya niki monggo dijogo omongan niki. Mulane benjing-benjing niku cangkem niku dicancang napa mboten dicancang dikunci. Dikunci kali Gusti Allah. Lah sing ngomong sinten? Wa tukallimuna aitihim. Sing ngucap niki kedua tangannya. Oh nggih Gusti. Kula dijak niku lho ngecip. Sampeyan kok nggih. Kula niki bolak-balik dijak sedekah. Mulane sakniki sedekah lak gak nggih kene. Nek ana Jumatan niku kotake ku lancar koyo bis. Bis lancar, gak nyandet blas. Kula sing jengkel iku padahal gak turu. Bareng kate liwat iku apem. Ya, apen-apen. Wis tutuk adoh tangi. Ana maneh sungkan. Ana maneh sungkan. Langsung rogoh sak. Modele cek kaya ngleboni. Tibake sing dilebokno duwe sing gedhe. Duit sing gedhe barang mari Jumatan nang toko. Barang mlebu toko sing digawe duit cilik. Getune masyaallah. Lah apa cak? Aku getun tak lebok nang kotak mang. Mestine lak sing iki. Getune padahal mestine lak syukur alhamdulillah. Sing mlebu kotak iku manfaat meneh-meneh. Ngono sakjane. Sampeyan ana dhuwit tukokno klambi. Suatu saat akan menjadi gombal. Iya. Sampe dhuwit-dhuwit sampe tukokno panganan sing enak. Jebule metune. Ojo banter-banter. Kasar. Lho ngono. Mulane sampean ku sampean tokno. Ya kaya ngene iki ya meneh-meneh manfaat. Masjid iku ya sing sampean gawa. Mulane isok donya digawa mati. Cuman cara niku kudu ngerti. Ana wong donya gak isok digawa mati. Yo gak ku carane. Nek dideleni nang biar BNI iku duwe sampean saiki. Tapi nek mendadak gak ono. Katik malaikat iku njabut nyawa gak kondo ya. Karepku kondo dhisik. Abdul Kamit. Nggih. Aku kok nang omamu. Ana apa? Ya katik njabut. Lho kok ngono sik iki jadwale. Ya wis aku tak sitipak dhisik, sitipak dhisik. Stop. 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 Stop Allah. Terus katik dijabut asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Husnul khatimah. Enak lah. Enak. Gak kondo nggih.
Lah iya yuk. Padahal mang omongan ambek aku lho. Saya iki gak ono. Cek cepete. Iya ya Mas. Sajane durung durung pantes lho. Wis iki malaikat dilok-lokno. Nek nonton jemblege yo sajane gak pantes lho. Mosok mati yo gak pantes. Lah pantes sing mati ku umur piye. Asline malaikat niku jabet iku sing kandha pedaran sih asline. Mboten kandha iki. Asline mpun. Mpun gak kroso. Buktine sampean ningali tulisan asale gak nggo kacamata ketok. Saiki apa iki? Jarine malaikat awas-awas aku kate mendayo. Biasanya ambek bojone sedina ping 3 koyo nguntal kapsul. Kayak nguntal kapsul esok awan bengi. Wis kok bendina iku wis. Dadakno saiki berubah. Sakulane kadang gak disenggol blas. Awas-awas aku kate mendayo. Biasane gak nggawa kapak geliga, kemason, balsem, antangin gak on. Saiki nggawa tas modele. Isine duit taga, ya balsem, geliga, koyo, antangi, kulo niku ziarah wali songo, nggawa tas tak delok. Iki sini ngono iku obat-obatan. Awas-awas kate mendayo. Biasane turu didekek turu bablas. Datane turu karepe ati kepintu, pikirane blawak. Gak turu-turu. Ya, yeah. Awas-awas aku kate mendayo. Lho ngono mulane. Iku wis kandha, cuman sing dikandhani gak paham. Jare malaikat iku ya apa sih? Aku padahal wis kandha lho kae. Sampeyan ngoco sing putih ambek sing ireng akeh ndi? Akeh putih. Awas-awas kate mendayo. Untune. Untune bogang. Saiki kena diitung. Kula niku mari entek. Kotol situk, kotol situk, kotol situk. Kula iku enom tapi modele kok wong tuwa. Saiki wis gaya untune ana. Gaya. Sing dhisik bawengung. Disuguhi iwak daging. Diantar darah tinggi tok ae. Sakjane ya kepingin. Tak wasno. Gusih mboten kersa. Garingan mawon. Akhire disuguhi garingan. Tahu ambek segotok. Gak ngono aku kaya wong babaran. Repot kaya garingan ya kaya wong babaran. Dikai daging dimutok. Sampeyan kok gak entek-entek sih. Iya enak awet. Saiki pesen enak. Duh, ini termasuk. Ini kumpun kodok. Mila niku kula panjenengan sedaya dipun dawuhi ngoten niku. Cangkem dikunci. Tangan bersaksi. Oh nggih kula ngeten-ngeten. Tangane ngomong. Watasyhadu arjuluhum bima kana yaksibun, sedangkan yang bersaksi adalah kedua kakinya. Tangane ngompong sing saksi sikile nggih estu Gusti nggih ngono cangkem ngene tok dikunci. Mila menika kula panjenengan sedaya ngaji ngeten iki sejatine mados akhirat, mados akhirat, boten mados napa-napa. Kenapa sih ten pundi-pundi wonten pengajian supaya kula panjenengan sedaya gampang nang swarga niku gampang. Supaya mboten angel. Mansalaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Sapa wengi mlaku arang dalan ilmu, panggonan ilmu digampangno kali Gusti Allah. Arang dalan swarga sampeyan.
sampean sak jangkah 10 kebagusan. Mulane sampean ku eman ganjarane akeh. Sing tutuk suka aja numpak sepeda motor mlaku wae. Iya, suka gandem. Wis ayo Mas. Ja oleh ganjaran. Ya ayo mlaku wae, mlaku. Engko pegel mulai numpak becak. Lapo sampean kok numpak becak? Iya aku mang lho. Keping nglaksanakno dawuh. Jarene sak langkah iku 10 bagusan. Yo gawe apa jenenge sangune akhirat lho. Dadakno tutuk kono pegel, saiki mulai numpak becak. Ya ngono. Pun ngoten mawon dipun lajengaken Ustaz Zainal Abidin. Wau dawuhe Mbah Yai nglajengaken ngaos tafsir surat Yusuf ngendikane wau tutukane surat Yusuf. Nggih mugi-mugi rawuh. Saking kula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.